happy. And what did he return kind to go agita and lusuna? Well, sama. Lako saiki malah bareng-bareng gandeng renteng pisanan karo Wahabi. Dan iku podo Mbah Hasyim nopo bedo, podo Mbah Wahab nopo bedo, podo Mbah Bisri nopo bedo. Lek ketorone podo tibae bedo, niku sajane rojok munafik. Tahsabuhum jami'a wa qulubuhum syatta. Ciri net yang munafik disawang ketoron ini podo, disawang ketoron ini kumpul neng ati ne ora ora podo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lek wonten konco LDII sing ngireng beneran bendere NU sak durunge mati. Lek wonten konco Muhammad yang ngireng alhamdulillah bendere NU sak durunge sedo. Lek wonten konco HTI PKS derek alhamdulillah muko-muko sak derenge mati sampun biat derek Nahdlatul Ulama. Kula waca lintune para rawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Iki halaman 12. Waqad a'adda hadhihi al-firqah a'da'ul Islam wa atraqu 'alayha al-harakata salafiyyah amma syaikhuhum Muhammad ibn Abdul Wahhab faqad taharraja ala yadi jasus al-musta'miratil Britaniyah ismuhu Jeffrey Hamper. Gerakan Wahabi itu sengaja disetting, sengaja dibentuk oleh para musuh Islam tapi menggunakan orang dalam, menggunakan orang Islam, dan sengaja mereka beri nama gerakan salafi, cek koyo-koyo salaf ahlus sunnah wal jamaah. Pendiri Wahabi yang bernama Muhammad bin Abdul Wahab niki murid jebolan lulusan alumni dari seorang tokoh orientalis barat, jasus al-mustaqmiratil Britania, mata-mata penjajah Inggris yang namanya Jeffrey Hamper. Kulo teng Malang berorawuh dereng nate mireng konco-konco ngeteniku pengajian ngafirne wong Kristen pisane dereng nate krungu, tapi lek musyrikne wong tahlilan istiqomah rupa-rupanya ngafirne wong NU niku luwih penting timbang ngafirne wong Kristen. Malang sanding pondok kulo nyata-nyata wonten kristenisasi. Cedek pondok kulo dalam radius 1,5 kilo ada 4 seminari, ada gereja 5 lantai, kurang nopo hebat di seminari kristenisasi teng wilayah kulo. Leniki konco-konco niku milih ngelok-ngelok ni Marzuki timbang ngelok-ngelok ni milih ngelok-ngelok ni wong tahlilan timbang ngelok-ngelok ni wong kok ngoten nggih pancen bolone wong guru ni niku Syekh Jeffrey Hamper. Guru ni pendiri Wahabi niku Jeffrey Hamper, jasus al-mustaqmiratil Britania, mata-mata penjajah Inggris. Kula tambahi, kala Syekh Ahmad Zaini Dahlan piambak niki gurune pun Syekh Mahfud Abdul Musi. Syekh Mahfud niki gurune Mbah Hasyim, gurune Mbah Wahab, gurune Mbah Bis, Mbah Bisri. Dan niki gurune guru Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Roh dhewe percaya sakarmu, ora percaya yo sakarmu. Sama nuduh Mbah Bisir tukang ngapusi yo sakarmu. Sama ngarani Mbah Wahab tukang ngapusi yo sakarmu. Wa khalafa fihi a'immat ad-din, dalam madhabnya si Muhammad bin Abdul Wahab berbeda, bertentangan dengan para imam-imam madhab. Wa tawassala bidzalika ila takfiril mukminin, bahkan dalam hal berbeda dengan ulama sampai-sampai dia berani
mengingatkan seluruh umat Islam. Fa za'ama anna ziyarata qabri nabi wa tawassul bihi wa bil anbiya wal awliya was salihin wa ziyarata quburihim syirkun. Dia menyangka ngarani nuduh ziarah dan kuburan nabi, ziarah dan kuburan para wali, para ulama bermaksud untuk tawassul dan tabarruk. Niku oleh dia dikatakan musyrik. Badan nun sewu kula minggok sekedhik. Tawassul tabarruk niki kemusyrikane babar pisan boten enten. Sunnah apa enggak tawassul? Sunnah. Hadisnya Bukhari baro rawuh. Baik 1009 ataupun Bukhari 1010. Yang Bukhari 1009 kalimatnya wa abyadu yustas qal ghamamu bi wajhihi. Ya Allah, berkat wajah Nabi yang putih bercahaya, yustas qal ghamam, muga-muga Allah nurunake udan. Jalu udan teng Gusti Allah kanthi nyebut pasuryane wajahe Kanjeng Nabi. Mboten musyrik blas sebab jalu teng Gusti Allah. Nggih mboten bid'ah blas sebab hadise sahih Bukhari. Yang nomor 1010, Allahumma inna kunna nastasqi ilaika binabiyyina fatasqina wa natawassalu bi'ammihil abbas fasqina fayusqaun. Itu riwayat Bukhari nomor 1010. Ya Allah, kita sedaya para sahabat dipimpin Umar bin Khattab nyuwun udan teng panjenengan Gusti kanthi tawasul Kanjeng Nabi, akhire udan. Ya Allah, kita sedaya nyuwun udan teng panjenengan Gusti kanthi tawasul pamane Nabi Sayyidina Abbas, akhire udan. Tawasul mboten bid'ah, sunnah, wong dalile sahih. Tawasul mboten syirik, wong mboten njaluk teng kuburan, njaluk teng Gusti Allah. Tapi kalih pentolane Wahabi dipun wastani syirik. Nidaul mauta, wong wis mati sik dipanggil-panggil itu juga diarani syirik. Makanya mereka menganggap musyrik orang yang mengucap ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habibullah, ya Nabi salam alayka. Nabi wis sedo kok sik dipanggil-panggil, kok sik diceluk-celuk. Niki jeneng nidaul ghaib, memanggil barang yang sudah ghaib. Syirik baro rawuh. Terus kula jawab, kalau tidak memanggil Nabi yang sudah wafat diwastani syirik, musyrik. Lah kabeh wong Islam termasuk sampean ya musyrik. Wong saben salat tahiyat motone tahiyat assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullah. Dari Jombang, dari Denanyar, dari Jogja, kita sedaya matur teng Kanjeng Nabi assalamu alayka ayuhan nabi, salam untukmu wahai nabi. Itu resmi ajaran sholat, itu wajib dibaca, rukunnya sholat. Lek mboten diwaca mboten sah. Nah, nek nyeluk nabi pun sedo diarani musyrik, berarti sholat kuwi yo musyrik. Para rawuh Bukhari itu sekawan halaman 99 itu juga ada kalimat ba'da nabi sedo wonten si jenis sahabat mendatangi suwan teng makame nabi terus ngucap ngeten ya Rasulullah
luwes itu lo bener. Ya Rasulullah istasdi li ummatika fa innahum qad halaku. Fasami'a bidzalika Umar falam yungkir alaihi wala ahadun minas sahabah. Tiang niki teng ngarep makame Nabi mungel ngeten, wahai Rasulullah, jalukno udan nang pangeranmu, mesakno umat iku lho kekeringan. Kalimat itu didengar oleh Umar. Umar bin Khattab tidak menentang, berarti setuju. Dan gak ada satupun sahabat yang menentang, berarti sahabat lain juga setuju. Sampai akhirnya ada yang namanya Muhammad bin Abdul Wahab, wani nentang tawasul, bahkan ngarani tawasul niku syirik, renek dalile.